Ya kondo sik Mas. Nek ngantek ketendang sing tengah iki aja takok-takon karo aku kowe. Tak jeloki sisan kowe. Ora muncali kok ora kondo-kondo. Anyepe le yo, Nduk. Anyep-anyep wis entuk patakan ya, Nduk ya. Terima kasih ya, Nak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Dado apa nyoteng? Dado. Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat kepanggil malih kalih sandiwara keluarga besar dari Ronggo Budaya ya Nak ya. Matur sembah nuwun kagem Bapak Ica. Sampun nimbali Ronggo Budaya dalam rangka tasyakuran buat adikku Ica Saskia Putri ya. Iki ndi Nak? Wis turu ta urung adik Ica? Halo. Iku Icane kok malah gedene ngono. Ditungakne ya Nak ya. Kagem adik Ica. Hari ini sudah ulang tahun yang ke-8 ya Nduk ya. Ditungakno mugi-mugi panjang umur, paringi sehat walafiat, paringi seger kewarasan, mugi-mugi dadi putra yang soleh, nurut kagem kedua orang tua, juga berguna bagi nusa dan bangsa serta agama. Amin. Adik-adik mau wis melok nyanyi, Mang? Wis bar selamat ulang tahun tareng, Mang. Ampun. Iku ketoke kok semangat men ya. Semangat iku lho ya. Ya mangga satu tembang terspesialnya buat adikku Ica tak kasih kalung Mas yuk mangga dados. Gerimis-gerimis. Aduh. Iki gara-gara kowe kok. Duh. Kayak ku melok nyoting barang iki lho gerimise teko kandhani. Lah iya. Ya mangga Mas Bro. Dinceng karo sapa Nduk Sin? Balauka juga bekerja sama dengan Sekabuana. Yuk monggo coy. Anakku kudu jendidil kabeh kanyeben kabeh. Ayo Dok. Bentuk keringet Dok. Semangat coy.
ayo kalung emas sing ana gelembung saiki wis meleh dadi biru luntur kaya tresnaku luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku kalung emas kumbien tak tutup tak pasrahke ya mung kanggo sliramu gede rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu saiki kowe lali karo aku lara atiku lara rasane nganti tembus ning dada tangisku iki mari kuwi sing jalari ketengetan apa salahku iki apa dosaku iki ayo hei saya jawab ada Ica barang sarang kebeya enak mah uye kalung emas kumbien tak tuku tak pasrahke ya mung kanggo sliramu gede rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu saiki kowe lali karo aku atiku lara rasane nganti tembus ning dada tangisku iki mari kuwi sing jalari ketengetan apa salahku iki apa dosaku iki asa he he goyang merasa lega juga sekalian kalung emas kumbien tak tuku tak pasrahke ya mung kanggo sliramu gede rasa
Sembilan sudah menalu terspesialnya buat adikku Ica. Najan grimis-grimis lah. Alhamdulillah sing nonton isih luar biasa ya dok ya. Buat yang di belakang juga diucapin selamat malam, selamat bergabung kembali bareng sama keluarga besar dari Ronggo Budaya. Matur sembah nuwun, ibuku rontok kebocoran sithik ora apa-apa nggih Bu nggih. Aduh, kanyeben lah ya dimpet ya Bu ya. Ngenteni aku. Lah iya, sesuk ya wis ora ana aku ya. Ngantek bar lahir apa-apa ya. Oke, kali ini saya tampilkan satu persatu artisnya Ronggo Budaya. Langsung tak panggilkan bareng bersama artisnya yang sudah tak asing lagi. Artis yang sudah tercemar di mana-mana. Apa terkenal. Yo, maksudnya kayak kowe ngono lho. Yuk bareng bersama Jeruk Si Yana Begisa Tatos. Weh, aha. Wandele nduk. Iki lho nduk. Wandele pol. Ora ana bature blas. Ngono ate enek nguncalo dadakan ora kondo-kondo. Blas kuwendel ora ana bature nduk. Dibuka iki sine apa ketek kok wandel ya nak ya. Apa nduk? Buka nduk. Solasine kandile. Ge piye? Sabar ya. Udah dulu. Apa lele? Walah ana swara ora ana rupa. Apa kuwi? Wayahe wong adem-adem ngene iki lho, Nduk. Biasane iki gas do metu. Masangan, Mbak. Lah iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari tuan rumah Bapak Ica alias Pak Bagong. Leres Bu. Aku jane kak wani muni ngono nduk. Aku diamuk Pak Bagong nduk. Pak Bagong sing ndi, Mbak? Pak Ica alias Pak Bagong. Minta lagunya satu kelingan mantan, dua nitip kangen. Tembang tresno, keramat, kerinduan, kasih tak sampai, tembang kangen, gita cinta, walang kekek, reok. Lagune ono pira nduk iki? 10, Mbak. Anyar, Nduk. 10 ya, Nduk ya. Rokok isine pira, Nduk? 1. Isine 12, Mbak. Berarti sak lagu rokok sitok. Ora loro, Mbak. Ora 2. Lah iya nek disobet tak sak lagu rokok sitok lho ya. Jalan-jalan beli batik coy. Belinya di Pasar Ronggo. Salam buat mbaknya yang cantik, terima kasih. Biduannya Ronggo Budaya. Terima kasih yang kasih pantunya jos gandos coy. Apa neh? Iya kok segini le Caca. Dikasih apa nak sayang? Diaturi tembang tresno ya, Mbak. Tembang tresno, mangga satu tembang spesialnya buat Bapak Ica, permintaan dari tuan rumah Datos. Kok malah keres ya dong? Udah nih ini loh dok. Satu tembang terspesial buat adekku Ica.
satu tembang permintaannya buat adikku Ica sudah dikasih tembang Trisno. Masih bareng bersama Cing Rusiana. Kita gilir kembali. Permintaannya ada 10 baru 1 masih 9 ya nak ya. Tak goyang bareng bersama Cing Yenisa Supendek Tato. Sote kok ora kedebles iku lho. Anggere dikai barang empuk-empukan kok ora kedebles iku lho. Anyep-anyep kowe seneng ngami iku lho ya. Lah iya. Dikasih apa nak sayang? Delok sik, atensine banyak lho. Apa nak? Wes? Sudah ya? Heeh, Mbak. Heeh. Apa? Diaturi walang kekek, Mbak. Walang kekek, ya monggo coy. Satu tembang yang sangat ngetren baru-baru ini coy. Tak kasih goyang walang kekek. Wae udan-udan iki walangnya akeh, Nduk. Apa meneh cedak tebunan ya, Nduk ya. Yuk. Yang lagi sendiri, ayo kita happy. Yang lagi patah hati, mari kita happy. Kasih putus cinta, ayo kita cari lagi. Hidup ini sungguh indah dinikmati, mending pakai goyang bersenang-senang. Badannya goyang, kakinya mengekek. Biasanya si Mbak seneng goyang, ora gampang ngeduwe. Goyang walang kekek, badannya goyang, kakinya mengekek. Nyatanya bergoyang sampai lupa kantong lagi bokeh. Goyang kembali.
bergoyang sampai lupa kantong lagi bokeh. Semua kita goyang kembali. Hai. Ayo dong. Yang lagi sendiri tak punya kekasih hati. Yang lagi patah hati, ayo kita happy. lagi bro. Jangan sampai frustasi putusin. Yuk kita cari lagi. Hidup ini sungguh indah dinikmati. Mending pakai goyang bersenang-senang. Goyang walang keke, badannya goyang, kakinya mekeke. Rasanya si embah, wong seneng goyang, ora gampang atuwe. Goyang walang keke, badannya goyang, kakinya mekeke. Saking nikmatnya bergoyang sampai lupa kantong lagi bokeh. Goyang walang keke, badannya goyang, kakinya mekeke. Pesannya si embah, wong seneng goyang, ora gampang tuwe. Goyang walang keke, badannya goyang, kakinya mekeke. Saking nikmatnya bergoyang sampai lupa kantong lagi bokeh. Goyang. Hei. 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 Oke, sesuatu sudah berlalu. Goyang malah keke juga permintaan buat adikku Ica. Semangat sekali. Nah, grimis-grimis wis ora ketok wis gak kayak anyep gendok. Nah, wis entuk keringet kabeh ya, Dok ya. Iki ada pesanan, Nok, sayang. Permintaan buat Mas Adi. Halo Mas Adi, sudah siapkah? Heh? Wis siap ta urung? Maksudnya wis mbok cawisi ta urung? Heh? Wis bar ngijawa receh-receh ta urung? Mpon? Mpon? Iya, langsung tak kasih penampilan artisnya Renggo Budaya sing cantik dhewe coy. Langsung tak panggilkan bersama Jeng Sinta. Ayo, Nduk. Satu tembang permintaan buat Mas Adi, Nok. Apa mbak? Dinding kaca. Kudune kowe medhun, Nduk, wis dicawisi pirang-pirang. Nek sithik koyo mang aku mau mbak. Sithik mau. Sithik-sithik lama ya entuk 90 kok, Nduk. Matur suwun ya, Mbak, ya. Wis 10.000 ngelumpuk, Nduk, dadi 90 Nduk Mang, Nduk. Emang aku kaping 100 gak apa-apa. Lah iya kan menawa untuk tambahan konggone Mas Adi ya. Iki mau ya untuk pesenan konggone ibuku, Nduk. Apa mbak? Jalurane popok beruk. Udan-udan kok menggoleki popok. Situ kenter mbak, bapak. Kenter tenan, ora garing. Apa meneh nek ora garing? Jamur. Rupane malah piye mbak? Malah mulu. Wireng ngono, Nduk. Ayo langsung dikasih dinding kaca. Ayo, Nduk, turun kanan, Nduk. Ah, permintaannya Mas Adi kok turun. Ayo, Mas. Iki lho, mie gawa, jare ape duwe. Mas Adi yang nyanyi. Lah iya, mosok mie mbok ngeterno ngene. Kowe ya rene ta to. Ah, lah iya, cah ganteng kok kudune rene. Lah iya. Piye, Mas? Lagi situ menyonyo ta ora? Heh? Gak situ nak ngono lho. Sembarang. Lah iya kowe rene sithik mosok penyanyi mbok kon metel-metel. Kaya wong tandur ya, Nduk. Heeh. Piye, Rene Mbak? ora? Nek disangane aku ya gelem mbak. Wis dicawisi aja kuwatir. Ayo monggo dinding kaca, Bro. Ayo mas. Iki lho mikir. Rene kowe. Lah iya.
Spesial buat Mas Adi ya. Ku hanya sebatas mengenang wajahmu kasih, walau kita Manjer cikok mik manjere 5.000. mencintai. Aku juga kasih hanya sebatas memandang, walau kita pernah sama-sama sayang. Sakno, sakno. Spesial buat Mas Adi dan cewek tercinta. Selamat malam. Ini yang nyanyi Mas siapa ya? Namanya siapa Mas? Ku hanya sebatas mengenang wajahmu kasih, walau kita pernah saling mencintai. Aku juga kasih Iya Mas. hanya sebatas memandang, walau kita pernah sama-sama sayang. Asik. Ronggo budaya. Walau seberat apapun rinduku padamu, Asik. walau sedalam apapun cintaku padamu, ku sadari tak mungkin dapat memiliki. Aku telah beristri, Aku bersuami bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang tak mungkin hidup bersama. Gitu ya Mas. goyang dong. Goyang kembali bareng Ronggo Budaya Sakabona Audio. Lu tak kira arep nyawer aku. Belau Kareka Production. Shalalalalala. Shalalalalala. Mas Adi, goyang dong. Senyum loh, Mas. Aja nangis toh. Asik. Matur suwun, Mas. Goyang dong. Monggo. Jangan sampai terjadi gerhana cinta di dalam rumah tangga kita. Sakno, sakno. Ku tak ingin tercipta malapetaka yang akan menimpa kita berdua. Kita sering terhalang di kaca, cinta kita yang tersisa kita simpan bersama, bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang tak mungkin hidup bersama. Hey! Balaukan Production Sakabona Audio. Goyang kembali bareng Ronggo Budaya. Terima kasih buat raga sawernya ya. Shalalalalala. Shalalalala. Sawer terus bos. Hey! Ronggo. Gerhana cinta di dalam rumah tangga kita. Iya menangis wong iki. Menghayati Ngono iso senyum ya, Mas.
kita yang tersisa kita simpan bersama. Bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang tak mungkin hidup bersama. Masnya yang nyanyi namanya siapa, Mas? Mas Alim. Mas Alim sing ganteng dewe. Mas Adi, senyumnya mana, Mas? Enggak ada, jahate yo. Wes iki. Wes. Delona. Ayo. Aduh ya Allah. Ambek kowe nak ngono. Gak sida nak ngono. Luka hati luka diri, Mbak. Mbak! Oh, mboke malah turu. Mbak! Iya pentolane ning kene ya, Mbak ya. Luka hati luka diri, Mbak. Lanangane ana, Mbak. Iki masih gak iso, Mbak. Gak iso. Yo, ana, Mbak, ana. Goleki, Mas. Ya ceblok. Matur suwun ya, Dik ya. Niki kayak ada apa ya, Mas? Monggo mbok gawa mulai nek dhuwitku mbok gembel aja. Alhamdulillah, Mas. Bajune rupane apa? Kembar gathek. Ame lunga, ya tak tututi. Bapak, iku nyanyi lunga piye ngene iku, Mas? Apane sih dirogo, Pak? Lawange. Bapak nyanyi luka hati luka diri, Bapak. Permintaan dari Mas Alim juga Mas Adi. Mboten saged. Tenan lho ya. Disekseni danyang ranggo ra iso nyanyi lho, Pak. Piye? Iso kok. Iso. Lek gati, tanggo dhewe lek. Ayo apa? Aku malah kaya mau bakul pindang. Tenanan iki. Kasih. Tak resapane cah. Aku tak mungkin melupakanmu. Tapi pesek tak berdaya. Dewe Pak muga mulang. Ayo apa? Dipengen nyoteng ya ya. Rano lo. Alah. Padamu kasih Mas Nyawa. Goyang pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Mas Adi. Cintaku juga pada dirimu, tiada akan pernah berubah. Orang tuaku tak menengakan bila Mas Adi jadi milikku. Cintaku Iya, padamu kasih tak akan pernah berubah. Iya, Mas. Tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku.
budaya saka Bono Audio Baloka Record Production. Hey, sing njaluk ora oleh nangis. Senyum mas, goyang dong. Hey, Mas Kucing joget mas. Ronggo budaya spesial Mbak Dek Ica ya. Selamat malam. Bertahun-tahun dirimu ku impikan, oh kekasih, untuk hidup bersamaku di dalam malika indah. Sabar los mas, gak ono receh. Mateng lah gak apa-apa mas. Hancur sudah harapanku, bagai debu yang berterbangan. Luka hati, luka diri, kemana akan ku bawa? Padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Sama-sama modus toh mas, goyang dong. Asik. Ronggo budaya mas nyaman. Langsung tak. Hae ngono lho. Ayo Allah. Monggo Mas Salim. Ora. Akeh toko ta. Spesial goyang luka ya. Goyang kembali. Bertahun-tahun dirimu ku impikan, oh kekasih, untuk hidup bersamaku di dalam malika indah. Matur suwun. Monggo Mas Salim. Hancur sudah harapanku, bagai debu yang berterbangan. Luka hati, luka diri, kemana akan ku bawa? Aku tiada berdaya. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah,
tutupan Mas Kucing. Tutup sik. Ora iso iki duwike ora kaya sing awal mau kok, mentah-mentah kok. Ayo ndang tutup, aku meh munggah lah. Ih, cah iki ngono, Mbak. Kucing ngono, Mbak. Ngakali wong. Mbak! Bocahku malah ligane pinggir iku piye maksude? Gentenan mboke sing medun, Mbak. Nene. Gentenan jere kok. Ning dhuwur ae, Mbak. Piye? Sampeyan yo ngono Mas, kene iki mang nyangoni telu lah nek abang dak apik, ah. Lah piye jaluke yo ati to Mas, masa jaluke Iya Pak Kumis, aku roh Pak Kumis kok. Pak Kumis, sugeng dalu Pak. Lah yo ancen yo bengi piye? Biasane nyangoni aku kok Pak. Pak Kumis kembang rawe. Nah yo wong iki rasake wong blas sik. Mas Salim ngono. Saged to Pak. Nek nyanyi kembang rawe sangone aku lho. Ora lah nimbal. Mas Salim iku Mas Saiful. Iya Mas Saiful ya wis iku pokoke. Kembang rawe, Pul. Ayo Mas kembang rawe Mas. Oh sik sangone sik. Ma aku nembok rono kaya gambak sangone. Halah. Ma, aku ning kene. Halo Om. Tenan lho, nek ora montoran tak mular pokoke. Sonet. Ayo lho. Pendek
Lho, falas kesetrum Mas. Arep udan dhewe. Terang ae terang. Terang lah to, Pak. Iki situ ta ora, Mas? Iki, piye lek ngundang? Ibu, Mbak. Teteh. Sugeng dalu Teteh, asmanipun sinten nggih? Meneng ae ora ta ora. Piye? Duh, aja ngono aku iki jebok garap kok beda munggah. Sangoni Mas Pedet. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Diamuk aku. Bapak guru. Niki asmanipun sinten nggih, Bapak? Bapak. Niki asmane niki Kang Mas Pedet asmanipun sinten nggih? Kok ditono kok? Dono Pak. Aku ra situ disangoni iki kok. Malah buka. Alah yo yo. Jenenge sapa iki? Jenenge sapa? Babak sapa? Cinta Bella karo Batak iki maksud. Lah. Mas sing ganteng dhewe gedhe dhuwur. Ah. Ngono ae pokoke mundak sesuk aku dilemi nek nyunatno. Mas. Aku pedang munggah iki no selak kudu. Batak orang di duit ngene iki gak duwe. Duwene 2000 Mas. He wong iki ya Allah rasake aku blas ae. Mas aku pendang munggah wis kudu kok. Kudu munggah Mas teh. Dah. Aku dingin iku 10 nang omah nggo apa? Piye Mas? Ndah ngene ya lagi. Nggih. Mbak. Ono barang beli. Ya wes aku tak munggah sik ning tak kandha mboke ya Mas ya. Matur suwun nggih Mas. Monggo Teteh. Assalamualaikum berhijab ya Allah. Redek aku. Iya ndek mben ah. Aku saiki wis gak tau main rono kok. Astagfirullahaladzim. Nuwun sewu nggih Bapak. Aku liwat iki lho ya. Sesek Pak. Lu meteng apa dong ngono ora meteng. Gorene Mas. Jalukane angel iki, Mbak. Ih. Genting ngono piye, Mas? Yo. Apa mang? Manggung-manggung ngono ya? Heeh. Iya ngono. Mas Ipul, Mas Adi matur suwun nggih, Bapak Guru. Matur sembah suwun. Pentolane petak kebalik Mbok Pak. Ayo, Mbak. Jalukane ngejak manggung Mas Pedet Mas Bambang jarene mong. Ngejak manggung, Mbak. Mikir bocah iki ndak lapo ning kene. Halo. Wes tut. Cek. Wah. Mas aku nek mambu kudanan. Iso tara lah, Nduk. Ha. Lah. Kurang dhuwur nek ngono ku. Ha. Dhuwur saithik ra apa-apa, iku senengane sing dhuwur-dhuwur iku. Kowe ketenggo mik bareng apa nyanyi apa Dermaga Cinta piye, ha? Wis dhewe mik dhewe tak nyekel mik. Kurang gede. Jaluk ame sing gede-gede. Biasane ku mike sing ana buntute ku iku. Mik. Oke, satu penampilan kembali bareng bersama Ceng Sinta luar biasa. Mbak tak duwe akeh, Mbak. Mbak, tak duwe akeh. Tak duwe akeh. Lah iya, ketoke kok sak keres dhewe. Lah. Mbak aja ning kono, kono iku gedhe ya. Iso cilik. Lah iya, mangan bakul XP mbok kei 2000. Nah. Iki mau ya enak katarak kok jebule. Oke. Iki kok jare 5. Lah mengko ketutupan kacamata. Kuwatirku nek nyalong bojone keliru aku, Mbak. Lah kene. Ora apa-apa, Nduk. Gak apa-apa adine dhewe, Mbak. Ditempleki fotone bojone ndak ya koyo bojone. Nah, lho ditempleki rupane Reva to, Mbak. Ben ketok ayu. Jalukane kutut manggung Mas Pedet, Mbak. Kutut manggung, dak iki ngantuk tenan. Mbak. Siap. Yang ora lah, Mbak. Lah iya. Mbak, Kutut manggung. Sida.
Sapa jalan Mas Pedet? Sing ganteng-ganteng dhewe. Det, mosok iku lho. Aja pedet, aja det tak, Mbak. Apa neh? Mau ngundang pedet tapi dikeplak ndasku kok. Piro entuk ora tak keplak ndasmu entuk ngono nggih, Mbak. Jenenge Ndi sapa lho? ditakoki? Kok sing ngampirno kae lho, Mbak. Sing topinan putih. Ya monggo. Utut Manggung. Ah. Jalukane kok ya. Ya diaturi ra apa-apa pambutan kok ya, Nduk ya. Kesel, Nduk. Kesel. Nek dikekne kok gelem ya kok medhun neh ya. Jalukane ibuke mau pepak beruk urung kok ya, Nduk ya. Engko aja kuwatir medhun neh. Ya. Monggo. Utut Manggung. Lah mbok enak ngantuk. Gah. Gayer ya, Mbok. Apa meneh cedak tebunan. Aduh. Apik nduk suaraku nduk. Ora kalah karo mbok presiden pesek. Luar biasa sekali. Rungokno neh nduk suaraku nduk. Sing nyuwara mah mbok syuting, ya ketara nek iku mbok presiden sing muni. Dak yo aku ketoke ben aku sing nyanyi ngono lho. Lah. Dene kok kemenyek ngono. Aku ngantek pedhot ambekanku. Mbok tak takok. Iku mau dituku piro? Lah mbah ta? 50 det tembo ya, Det. Aku entuk ambekan ngantek pedhot. Piyayine sing endi, Mbok? Lenggahe teng mriku priyantune mboke. Monggo jenengane mboke nek ora mentolo lho ya. Tenan lho ya. Engko iki sangune kek nembokku lho, sakno lho. Lah iya, anyep-anyep ngene iki suarane sejos gandos kok. Nek ra dimboi tak parani lho. Lah parani. Geblak ngono mbok parani, Mbok. Lah iya. Mbok, ora usah repot-repot. Sing mbok tak pedet. Lho jenengan kok mriku? Ape muleh? Nek menawa pengen boi, Duk. Ayo, Mbak. Langgung nyoman menas
dendene wanyake nduk ya. Walah walah. Nah mbok kuwi nok nduk. Mbok baleni nah koyo mau mbok. Podhet ketoke suwenenge ngono. Has. Nak disawang dek ayu Mbak. Nak ngrungokno suarane disawang ayu. Ayo, Nak diparani. parani nduk. Kayak kayak sik nduk tak pasne sik nduk. Telek rak teles. Artine apa, Mbak? Pesek rak pantes. Ngono ku golekane wong sing pesek-pesek. Ampekane dawa ya, Nduk ya. Awet urip suarane jos. Apa meneh nek wong sing buangir, Nduk? Cepet mati. Kowe ku ndongakno elek lho, aku ku ora petek pesek lho, Nduk. Sing nyoting ngantek gayer. Nek kok pinuke semenden pilarmu karo puting ngene nduk. Ngantek aping geblak jujune kok semende pilar kowe. Nek cara ora geblak tenan. Krungu suarane mbokku kudu gayer kandhane pinuke. Sing nyuwun mau sapa, Mbak? Mas Pedet. Nah, Mas Pedet. Mbok yo maju wae, Mas. Aku kepengin roh raimu, Mas. Ganteng ta ora? Cara dibaratno iki aku Mbak Reva, kamu Mas Boy lah yo. Maksude boyo. Mat boyo boy mati. Mangga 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 midhanget ingkang keco brawitra kami nalia sugeng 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 rawuhipun Mas Pedet. Mas Pedet. Ya Allah ya Mas, ki kok rendang rene meneh Mas, Mas. Lah iya mau aku lagi panjer 50 ya, ya. Ya. Genepi sithik kene. Sugeng rawuhipun para bapak, para ibu. Aduh, pinuke. Wangi yen layan Mas kutub panggung tambah tambah asri. Mas ganes wicarane
diombeni manuke sapa, Mbak? Manuke Mas Pedet. Mas Pedet. Heeh. Rak mblenger Mas Pedet terus. Ben blenger bendang metu. Ombe yen ben omben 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 ben omben ben omben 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 nono manuk Mas Pedet atak omben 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 ono omben ono sethithik parine cempa Pakan nono atak pakan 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 mana iku tute manggung atak pakan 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 nono pakan nono sethithik mong gawe suka ketelan kocane katang rayang nyambut gawe iring buku Wong bagus yen tan warna ya layan mas satinaka ya sahun. Pambutanipun konjuk kagem Mas Pedet. Nah, sapono diaturi kali Mbok Sinden, Mbok Pesek ya, Nduk ya. Nah, kutut manggung.